iwake iwak sapi, tapi kadang campur aduk babi mbek sapi, gak usah ditakak-takono. Wis gak usah runo bae. Tapi nek kang hakim siji maneh. Bulet iki mahan. Kadang-kadang wong ngono ku mbujuki, hati-hati lho rata-rata mbujuki. Munine daging babi padahal daging sapi. Munine daging sapi padahal daging babi. Iku pirang-pirang. Lah pirang-pirange toko iku timbangan dikurangi. Iku rata-rata begitulah. Beras dicampur. Beras apik regane 15.000 sak kilo dicampur beras elek regane 6.000 sak kilo. Ngene iki lho sampean sing bagian kono pengadilane. Fa in usiko lamun den percaya. Dirubah ya. Fa in wasiko ya. Lamun percaya sapa qail ya. Bi amanati kan oleh den percaya man. Ya fal yasik mongko becik percaya sapa qail bi kelawan man mau. Delok-delok wong iku kena dipercaya apa gak. Nek kira kena percaya pasrah bongko anae lah. Fihri halai dalam masalah halalih. Fa aku lemu kau ngucap sopo ingsun mahma ulima. Selagi ini den kawerui muhola totul haram apa campure barang-barang haram. Lima li insane maring duwi e menungso. Wa kanala ono lahu iku kedue insan gorotun apa tujuan fi hudurika ing dalam teko sira dia fatau khali nyugoi fi hudurika dia fatau marang suguhane man suguhane man au kabuli ka utawa nampa sira hadiah hadiah iman iki kaya saiki nek wong sing mulut gak karuan halal haram gak karuan kepengin sampean teko sama diundang. Padahal undangane kemau yo campur duit korupsi sampai duit oleh dagang sing apik. Mana taksul asyikotu bikoli ora hasil apa percaya kelan pengucape insan tapi omongane wong gak dipercaya. Iki bab hakim jalan ini kula angeli dari hakim ini. Ini bukan sampean nih pengadilan-pengadilan negeri. Jika melanggar undang-undang agama, soalnya aku mau coba dawe Kanjeng Nabi, 90% lah hakim melebun rokok. Mereka apa? Ya mereka ini ki, angeli jadi hakim. Nah sama tapi jadi hakim, jujur lah sama iso. Gak jujur mesti melebun rokok. Bagaimana fala faidata mukara ono gunane liswa ali marang takon mindu songko insan. Nek kira-kira wonge gak patek kena saman percaya. Masalah halal harame barang mau ojo takon wong mau. Takon wong liya ae. Yo gak ana gunane mesti mbujuki. Gunek saman dadi pengadilan besok. Nah terus kaya apa? Payam bae moko sayukjo. Apa yas ala yang tetakon min huiri takon sopo wong ya min huiri songgoliane songgoliane siliane insan ya insan ya takon wong liya bae ya takon wong iku malah sama diguyu wong iku bujuan. Iki gak kena hakim pada takon ring wong sing didakwa salah. Takon yang saksi ini sopo. Mesti ngaku bener ngono bae. Nang ini ki gak iso gawe putusan. Wa kadzalani kaya mukono fala faida gak ono gunane takon ring wong sing sampean dakwa. Ya diselidiki bae. Ingka nalamun ono bayaan. Ingka nalamun ono sopo insan bayaan iku wong kang jual beli.
wong kang jual beli ing kana bayaan. Wawa hale utawi insan yarwopu iku seneng insan fil bayin dalam dodol litola pirripi kang ndolek badi. Sampeyan hubungan mek wong sing dodol beras sing sampeyan kono kepengin dolek badi. Sampeyan dadi pengadilan, bab pengadilan kabeh saiki. Ana tasun mok ora hasil asik apa percaya bikodi kalan pengucape. Sapa cahya insan wae terus e. Juga iso san percaya mesti dibujuki sampeyan dadi pengadilan. Niku lah. Innau sak temene mal halal niku halal. Wala faedah ta ora ana faedah visual ing dalam takon mindu wis mari ya sangko insan. Wa inna ma yasalu ampine takon. Sapa wong min ghairi sangko liyane fulan ya sangko liyane sapa nek kene babe mulya. Sok wa min sohibil yati sohibul yati. Takon ring wong liya, begitulah gampangane. Wa inna ma yasalu min sahibil yadi, ampine takon sapa wong wa insan min sahibil yadi sangka kang nguasani sahibul yadi nguasani sing nyekel barange ku mau. Di dalam yakun nalikane ana sapa sahibul yadi mutahaman ku den curigai. Nek sing nyekel barang gak sampean curigai, takokno iki asale kaya apa barang. Daging iki teko ndi kirimane. Iku nek wong kena dipercaya, nek gak kena aja takon ngono gak ana gunane. Kamayas alu kaya oleh takon sapa wong. Al mutawalliya e wong kang nguasani alal maling atase dhuwit. Alladhi yusallimuhu kang nyerahno. Kang nyerano sopo wong hueng mal. Inau saat temennya mal min ayi jihati songon dinding arah-arah. Karuane nek ngono iki. Iki duwe iki teko ndi asale kenek ditakoni nek wong mau sing saman pasrai. Tapi nek wong sing saman dakwa angel. Kudu ndolek seksi. Kama sa'ala kaya oleh takon sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anil hadiyati songo iki barang sing sampean paring aku hadiah apa sodako. Maksudnya hadiah peparing sodako zakat. Sodako makna zakat. Nek makna zakat bingung sama. Iki barang zakatan atau barang peparing. Nek Kanjeng Nabi sak keluargane diharamno mangan barang zakatan gak oleh. Tapi nek iki peparing DKI dudu barang zakatan Kanjeng Nabi boleh. Kanjeng Nabi takon anil hadiah awi sodako. Itu urusan Kanjeng Nabi. Fa inna dzalika sak temene mengkono-mengkono ai soal. Fa inna dzalika ai soal. Iku la yu ati ora nekakno apa dzalik. Wala yu tahamulan ora den curigai apa dzalik. La yu ati wala iki alqa'il fihi. Walayat tahimu ya, lan orang curiga alko itu sopong kang ngucapno fihi marang soal. Iku lo ceritane kasarane. Nek iso no kene dikai bantal cilik ngene. Cek iki kena gebangkan kuring kuku sing gak angel ngene. Ono bantal cilik kang ngene. No kene kena ge pangkringan sikutku. Cek gak linu nek kene wis ngono. Ayo delok ono apa jadi pek bantale sampean pek. Aku tengok-tengok cek iso sikut iki kemeng jane ditutukno ngene wingi nang ngene. Nek bantal e enak empuk ngono. Ayo disi-disian lanang ta itu sing wae bantal. Soale sikute wis diku tuwa ya, wis lara kena ngene iki. Sik bantale dicolong ono bae. Sing nyolong sapa ya? Wis ngene iki lho cak angele dadi pengadilan sulit banget nata kaya apa hukum sing halal, hukum sing haram sampai kaya ngono mau. Tapi iki ge perbandingan tok lho ya, sampean calone hakim sak Indonesia lho. Iki perbandingan balik maneh
kaya apa bener angel dadakan. Wis ilang citane. Asbil halal ala fi qawli ila akhbaro ya. Iku. Hitung kok isor. 5. Iya. Ila akhbaro antorikin sohye nalikane nyerita no fala kauluhu ila akhbaro nalikane nyerita no sopo nari pecah umatane gak patek kato ya, ngajine mencolot-mencolot kauluhu apa pengucape fala yutta mukfi kaulihi ya. In dalam pengucape sapa maca rujuke mau ilang wisan sapa wis kenek sak karepe cah sohibul yat ya kenek ngono bae kok repot ida aron nalikane nyeritani sapa sohibul yat no antoriken songko dalan sohi kan kang bener wis gak usah tukang takon iku diwolak-walik kena loro suwe wakaza lan yo kaya mengkono-mengkono layat tahimu ya yasalu abdahu wis gak kena di anu iki wis biyen takono sapa wong abdahu ing kawulane wong wa khodimahu lan pelayane wong liya arifah supaya ngawerui sapa wong kenek liu arifah ya kenek torikol kita torikok tisabi ing talane iktisabi penggawean-penggaweane wong kenek abdi ya kenek takon ring-ring babune piye kerjane sedina pirang jam abdi turute fauna mongko ana kene-kene iki ndure persih ya ail ittiham ittahama yattahi mundur nek sampean curiga sampean kudu takok yufi itu kang maedai apa asual takon malah sampean iso jelas mergo sampean takon fa iza kana nalikane ono sapa sahibul mal wong kang duwe dhuwit fa in kana sahibul mal ini dilengi sore gak katok cah kadohan aku kudu diangkat ngene. Nek diangkat mbuh motone kakean ngaji apa. Wes wa iza kana sapa sahibul mal wong kang duwe dhuwit. Iku mutahaman den curigai. Alias becik takono sapa wong min goiri sanga liyane sahibul mal nek amon urusan dhuwit. Nek sampean curiga ojo takon wong sing nyekel duit, takon wong liya. Munda apa? Munda dadi fitnah. Fa iza akhbarahu nalikane nyeritani hu ing wong. Adlun sapa wong adil wahidatun kang siji, wahidun kang siji. Bagaimana kobilan nampa sapa hu ing adlun wahidun. Pokoknya ana sing cerita wong siji wae. Sing kenek sampean percaya, wis teko aja kakean cerita, teko diyani ae. Jadi tokan takon gak karu-karuan. Tapi wa in akhbar lamo nyeritani hu ing wong fasikun sapa wong nakal. Tapi yuk lamu den kawruhi. Mingkori nati hali sanga tanda-tanda kelakuane fasik. Ana satuane fasik iku layak dipora goro sapa fasik. Sing kondone sampean bocah nakal. Tapi miturut situasi bocah nakal gak mungkin bujui. Mungkin iya temenan apa sing diceritakno. Bagaimana apa oleh percaya yang bocah nakal oleh taga hai sulah warodo sekiranya orang-orang no tujuan sekali orang tujuan lahu fi lahu kedua fasek fi ing dalem dirujik fi ngurut nyobo fi in dalam gak ana rujuke ta ail ikhbar ya nek kapan gak ana tujuan yang mencurigakan itu boleh takon senajan bocah nakal ditakoni ge seksi boleh
Seksi kok bocah nakal? Iya, soal iki gak ada hubungannya dengan barang iku. Jadi gak mesti loh ya, kadang-kadang wong nakal iso dadi seksi, nek kira-kira ndak ada urusan sing mencurigakan. Li anna hadza korono sak temene ikilah amrun bainahu wa bainallah. Li anna hadza korono sak temene ikilah ndi rujuke ka ana. Wis kelakuan ya. Sak temene iki kelakuan nek kene rujuke khabar wasik ta nakal. Amrun niku perkara bainau antaraning wong wa baina antaraning Gusti Allah. Dadi gak mesti nek wong nakal kok banjur gak jujur. Iki urusane Gusti Allah, dudu urusane wong nakal mau. Gak kena dijeleh babar beras ya, gak katok. Wal matlub utahe kang den supre ku sikotun nafsi oleh den percaya jiwa. Masih ono nakal nek kena dipercaya, lho yo kena dadi seksi. Gak peduli ku nakal, jadi seksi gak mesti loh ya, delok-delok disik nih sama jadi hakim. Wakot yang sulu kadang-kadang hasil minasi kosoko kena dipercaya. Apa bikau di fasikin pengucap wong nakal? Oh failing uri, bikau di fasikin apa ma barang? Layak sulu kang ora hasil apa ma bikau di adim lantap pengucap wong jujur. Kadang-kadang akeh loh. Wong nakal malah kena dipercaya. Wong iku wong jujur gak kena dipercaya. Pirang-pirang ngono mau. Mergo apa situasi delok dhisik kaya apa. Lah ikulah sampeyan dadi hakim, bape angeling dadi hakim. Aja mesti benerno. Iku wong jujur, wong adil durung garuan. Kadang-kadang wong sing nakal malah kena dipercaya. Mergo urusan situasi. Fi wajil akhwan dalam setengah piro-piro keadaan cerita ini dikarang dewi kaya apa walai sal ora ono kuluman sopo sekabai wong fasako kang fasek sopo man yak dibuku goro sopo man durung garuan aja nek wong nakal mesti bujuk durung garuan ake banget wong nakal tapi jujur dibirang suatu hukum walai kuluman ora sekabai wong adlibur dia oras kabeh wong apa cah belas gak katok nanti pocah turo kang den tingali al adalah topo adil fi zuhiri in dalam zuhiri fi zuhiri in dalam zuhiri man in dalam zuhiri man ya cukup bener opo sopo man durung karuan ucane wong adil mesti jujur nah itulah sing angel ini durung karuan wong nakal wong kemeji gak jujur tapi durung karuan wong jujur wong adil mesti jujur ini repotnya dari pengadilan yang ini gitu ya mereka apa situasi sing menentukan sampean kudu calon pengadilan iki bab-bab pengadilan ya ya kudu pinter nata ngene iki kata pengadilan dadakan bodho SMP SMA S1 lulusan jurusan pegunungan wah ono ae dadi ati-ati lan negara nek jujur nek jurusan pengadilan kudu temen nek iso lulusan mualimin iku nek dadi pengadilan ngerti undang-undang agama ngerti undang-undang donya. Iku nang negara niku apa sing ngemai duit sing diangkat iki nggarai mola petaka. Wa imanani tati syahadah bil adalah. Ang pirene gumantung apa seksi bil adalah kelawan adil al-zahira kang terang. Lidori ratil hukum karena butuh ing hukum. Hukum iku butuh banget ring seksi sing adil. Adil terang-terangan. Waduh ini gak ada saksi adil sama ngukumi angel. Final bawatin sak temene piro-piro barang-barang kang samar iku layut talak orang den kawur apa alaya bawatin ini
barang-barang sing gak jelas angelnya. San mampi ngemutusi. Ono seksi-seksi ini gak jelas. Jujur tak gak bingung gak karuan. Sama nampi ngemutusi, no pengadilan angel banget lho. Betul-betul kudu demi membelani kebenaran. Ojo membelani duit temenan. Lakot gila, teman-teman den ucapno. Lakot gila Abu Hanifah. Kila takola ya, kobila takila. Kobila. Lakot kobila teman-teman nompo. Sapa Abu Hanifah rahimahullah. Syahadat al-fasik ing oleh dadi seksi wong nakal. Wong nakal iso dadi seksi. Lho, sapa germo kena dadi seksi soalnya apa? Durung kana iku gak jujur senajan nakal kan urusan pribadine. Wa kam min saksin pirang-pirang awak-awakan. Takrifu kang kenal sirahu ing saksin akeh saman wong. Roh wong iku jujur gak jujur kok kanca sampean. Wa takrifu ngawur sira annau sak temene saksin. Kot yak rahimu teman-teman melanggar sopo saksin lil ma'asi maring kemaksiatan. Tapi ake wong nakal, ake wong jujur. Nah iki durung karuan lho ya. Nek wong jujur-jujur ku mesti tepak. Kadang-kadang sing nakal sing tepak. Lah ngene sing ngetak roh sampeyan. Saksi apa? Saksi nyolong jaran wae. Saksine loro, sitoke kiai, sitoke sapa ngono. Lagi durung karo nek kiaimu luwih jujur, kadang kiai gak ngerti jaran. Sing ngerti sapa? Ya sing tuwa ngangon jaran iku sing iso dadi seksi. Angele kaya ngene kabeh. Suma ira akhbaraka bisaiin mau kare-kare nalikane nyeritani. Nyeritani sapa saksin kae sira. Bisaiin kelan suwi-suwi wasik ta mantep sira bi kelawan saiin. Sarate sampean kudu mantep nek saksine ngomong, Pak. Pengadilan niki sak janil. Senajan iku bocah nakal, tapi sawan mantep lah iku nek dipercaya. Kenapa kok ono duwe data-data yo? Tapi sing kono, lho dadakan Pak Inggi, tapi sampean gak mantep. Kalah mek bocah nakal mau. Angel banget. Wakadhalika. Nek ndelok kono balik rene gak katok blas nalan. Salah ku ndelok kono. Ndelok jam piro? Dadakan kek jam ya mene. Wakadhalika wasikta ida akhbika. Ida akhbaro. Nalikane nyeritani bihi ing syai'un wa bisain. Sapa-sapiun bocah cilik. Mumayyun kamu wis tamyiz, wis umur 8 tahun. Cerita ring saman. Iki sapine wae Pak Lurah. Miman sangka wong aroh takang ngaweruhi sira ing man. Pitakabut kelawan ati-ati. Senajan seksine bocah ge umur 8 tahun. Tapi seksine mau betul-betul ngerti, mergo iku tanggane Pak Inggi. Lah sapi-sapine Pak Inggi. Ya fakot taksulu teman-teman hasil asiko apa kena dipercaya. Bikori lantan pengucapi sobi. Senajan bocah ke umur 8 tahun. Tapi ini kapan iku memantapkan. Nah iku kena dipercaya sebagai saksi. Seki ke umur 8 tahun. Iya soalnya corakal gak mungkin bocah iku mbujui. Mungkin nyeritakno matuk akal. Tapi fayahilu muka halal opal itimat. Jaga apa tetanggenan nganggo dasar kenek tetanggenan kenek ngalap dasar kenek ala yang atasnya sobi. Tadi kenek bocah cilik mau jadi dasar hukum senajan bocah ke umur 8 tahun. Soalnya apa coro akal sawane mantep gak mungkin bocah 8 tahun itu kok mbujuki. Tapi delok-delok situasine lho. Nek mau fa amma idza akhbaro nalikane nyeritani. Nyeritani bihi kelawan
Sayun ya. Majuhulun sapa wong kang ora ngerti. La yadri ora weruh sapa. Majuhulun min halihi sawting kaya maju sayun apa suwi-suwi asalan babar pisan. Lah siji maneh saiki. Lah kok seksi godaan wong Arab Saudi. Lah wong Arab gak ngerti apa-apa nek wah sampean. Iku seksi nek Arab Saudi. Bagaimana? Lah tau ora ta? Gak tau ya kalah mbek bocah cilik umur 8 tahun nek tonggo sampean. Iku bab seksi kaya ngono delok-delok di sapa seksine. Saman dadi hakim kutu noto seksi iki kaya apa, nyekseni apa. Senajan cah cilik tapi nek mantep nek akal mergo tanggane ge umur 8 tahun iso ngalahno wong Arab Saudi. Umur 50 tahun nek gak roh barange plunga-plungu. Awas cah iki angel ngene iki mau. Nonton kaya ngene iki. Wis nek bab pengadilan iki mbulet ya kaya ngene iki. Fa hadza mongko ta iki lama juhulun iku memang setengah saking wong. Setengah saking wong. Ayo ketip. Kedip ilang ya, salah aku kedip, mesti gak lek kedip ya aku mendeleng, ndelek mana ya. Itu ngendur, apa ya. Fahada, utai kila majhulun. Iku miman setengah saking wong, jawa senakang menang, sopo ingsun. Al angkla emangan via di dalam tangane ail majhul li anaya tahu kalau saya tangane majhul ikuti lalatun nuduhno zahir ten kang terang fi miki dalam milike majhulun saman gak kenal saman dikai oparane panganan mek wong sing gak dikenal mau wis teko dipanganae gak mungkin oleh nyolong ya mungkin iku cerita kantaka mundak membingungkan apa e wong e kok lho santri ya dianggap ae mesti iwak sapi gak iwak babi ikilah angel dadi pengadilan iku koyo ngene iki wa rupama yuqalu kadangane den ocano apa islamu ta islame majhul dilalatung kunudono ala zohiroten yang atasnya terang ala siti yang atasnya temennya majhul oh itu wong Islam kok mesti wong jujur wong temen lah ini kita durung karuan lo urusan kau yang ini ki soalnya kayak banget no kene Cino sing kafir lo kok lu dipercaya timbang wong Islam lo sing mukmin soalnya kene pirang-pirang ya percaya Cina sing kafir mergo tak percaya. Bahkan gak percaya wong Islam sing lelak-lelok aku malah donyaku sing ngentekno pirang-pirang wong Islam. Ayo delok aku rugi pirang-pirang gak karuan. Sampai tanahku ono ilang meh ono 300 hektar dicolong wong Islam. Tapi aku akeh dikai tanah Cina lho pirang-pirang 100 hektar. Jadi gak mesti ngene iki mau. Ngene iki wis gak kena digawe pedoman jaman saiki. Nah, jaman saiki kaya apa? Ya delok situasi lan kondisi. Wis kok diwaca wae bab pengadilan ini. Sing penting pengadilan kudu jujur sak pitul gak peduli Cina nek jujur ya dipercaya. Wa hadza utawi kala majhulun nek gak jelas mau cahya. Fi ku ing dalam hadza nagaran utai penyelidikan tapi delok-delok dhisik situasi ini bener tak gak walayah lu orang sepi apa kau lu pengucapi majhulun ya an atharima songo labet-labet yang barang fit nafsi gak yang dalam nuruti nafsu soalnya khawatir aku namaiku emosi gak kena dipercaya jane emosi senajan santri hatta lawis tamaa saya konalikane kumpul minhum jamaatun kumpul minhum songko pirang-pirang ya majhul nek dijamakno majhulin minhum songko majhulin wong sing gak jelas kumpul pirang jamaatun sapa golongan ono pirang-pirang wong tapi sampean gak jelas
Lho kabeh dadi seksi-seksi tapi sampean gak jelas. Wong iki Islam ta gak, percaya ta gak. Tapi sing dadekno tufidu awe faedah sapa jamaah. Zunan ing penyono kawiyan kang kuat. Wah, lha wong sing nyekseni senajan Cina-Cina pirang-pirang gak mungkin bujui. Lah sing ora sampean sama pengadilan bagaimana? Ila anna athar al-wahid kejoba sak temene athar al-wahid bihi utawi lakone nek wong siji fihi fi hayati dufi fi ing dalem ruci indija sing paling penak iki fi ing dalem athar al-wahid ya nadzur utawi penyelidikan. Senajan kaya ngono mau, lho ono sing mencurigakan iki barang biasa. Wala yaqlu qawlu lan ora sepi apa pengucape. Pengucape majhul ya, rujuk jabane majhul. An asari ma sing labet-labet ing barang fin nafsi kang ing dalam jiwane. Soale akeh lho wong sing nuruti nafsune. Lang ini ki gak kena dipercaya, gak nuruti akali. Kata lawis tama saya kau nari kane kumpul, usmari saya munggah mana ya, munggah mana? Iya, munggah mana menang bisa mana ya? Oh fi goyati untuk view, lebaran. Fal yang durma kau pucet ningalono. Sapa wong ila haddi ta'thiri maring pelanggarane oleh ngelabeti al-wahid mau fil qalbi dalam ati wis dadi delok-delok dhisik wong siji sing pertentangan karo seksi pirang-pirang delok wong siji iki sapa. Wah kira-kira iki kena dipercaya soal iki alasan ngene ngono. Fa'inal mufti sak temen wong kang awe pitutur. Sapa sing awe wa iku ta al qalbu akali. Sampeyan takon akal sampean. Kok ana wong 10 eker-ekeran gak karuan. Lah kok wong siji iki katoke kena dipercaya. Ya sama kudu dasar wong siji mau. Sapa sing ngandane akal sampean alasane ini itu dan lain sebagainya. Fi misli hadzal maudhi ing dalem padane iki lah panggonan. Walil kolbilan iku kedue ati iltifatatun utawi ila koroina. Walil kopi kedue akal kene iltifatatun utawi pena biasa di mana ni tafatnya mana noleh ila koroina maring tondo kofiatin kang samar iltifatatun utawi nyelidiki ya ila qara ina khofiyatin samenalikane dadi pengadilan ya temenan akal sampean kudu iso nyelidiki tondo-tondone kira-kira sing bener iki iku begitulah yang diiku kang rupek anda sangka iltifatat apa nutokul mantik nitokul mantik omongane nita kunutki omongane omongan diomongno cangkem angel tapi menurut akal mesti sing bener iki alasane iki iku sak piturute hati-hati ini sama tadi pengadilan angele kaya ngene iki wal ya ta amal beci angen-angeno sapa wong angen-angeno fihi ing dalam hadin dadi sampean kudu angen-angen iki kira bener kaya apa. Wa yadullanu dono ala wujubil iltifat yang atasnya wajibnya ngurusi nolah-nolah kan ngurusi ilahi ngurusi ilahi maring ngayu kono ilang ceritane gak katok belas si enteni kok gak katok motone ail kolbu ya. Apa ma hadis
Ruya kang den critakno an Uqbah Ibnul Haris. Ana sak temene Uqbah jae ku teko khutbah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fakola moko ngendika sapa Uqbah. Ini sak temene ingsun. Tazawwaj ku rabi sapa ingsun imro'atane bocah wedok. Uqbah ngomong, Kanjeng Nabi kula kawin angsal bocah wedok. Wajaat mengko teko amatun sapa amat budak wedok ya. Sauda kang ireng. Waja amat mengko nyono sapa amat. Ana sak temene imro'atun. Kot ardoat teman-teman nyusoni amat haing imro'ah mau. Waya kahadibatun waya utawi amat kahadibatun guru kanya Nabi kalau kawin angsal bocah wedok dadaan amat itu yo apa negamanya sing nyusoni dewe ebian iku jaman cili aku terus bian lari wedok sing kalau kawin nanti disusoni. Berarti kan dulur tunggal susun kan Nabi. Tapi kula mboten ngrumangsani. Boroh kan Nabi saya. Tapi amat itu sumpah-sumpah terus nyusoni kula, nggih nyusoni bojo kula. Zaman cilik kula. Amat wis tuwa mungkin. Bagaimana kan Nabi? Fakola ngendika sapa Rasulullah, dak ninggalo ciroha ing imra ojo dikawin. Soalnya meragukan jangan-jangan iya temenan. Dulurmu tunggal susun. Nok kono akeh nok kene gak ono jang ini. Faqala inna saudaun. Faqala moko ngucap sapa endi mau Uqbah bin Haris. Uqbah ngomong, inna sak temene amat saudaane ku ireng. Gak mungkin kan jenenge mosok kula disusani wong ireng ngono biyen kok mletene Uqbah. Yusoghoro min sya'niya. Kang den remehno apa min sya'niya sangga tingkae imro'ah amat padha ae. Kliru cah amat ya. Gak mungkin wong ireng ngono kok nyusani kula kanjeng Nabi. Nyusani kulo ya nyusani calone bojo kulo. Makolang dikokannya Nabi, makaifa koyo opo. Makot za amat teman-teman nyono sopo amat. Anah saat temennya amat kot ardo ata, kot ardo at. Masa amat anak kot ardo. Waya kahibadun. Fajat amatun sauda faza amat ana kot ardo atna waya kadibatun. Wah kok balik mana ya Tuhan. Fakai faza amat iku ya. Waya apa nyono tuh sopa amat ana saat temennya amat. Ikut ardo at teman-teman nyusoni amat kuma insiro luru. Lah kaya apa nyatine ono wong tuwek wedok. Ngaku ini tahu nyusoni awakmu, tahu nyusoni bojomu. La khairu rana kebagusan laka kedui siro. Fiya ing dalam imra. Ojo dikawin. Ini kira, dak ninggalo siro, hae imra'ah. Angka songko siro, ojo kawin. Padahal ini saya mencurigakan. Biyen memang wong wedok-wedok zaman kanjeng Nabi, moh nyusoni anak aja. Ono wedok sing buruh nyusoni sampe wong sitok nyusoni wong 6-7 termasuk Kanjeng Nabi gak disusoni ibuke. Nih Kanjeng Nabi. Lah iki ngrepotno. Saiki nek kene siji maneh. Anak angel sing disusoni mbokne, tapi susoni sapa? Susoni sapi. Ya tak gak tukokno apa arep puan sapi. Wah, iku sehati setengah mati, gak usah susoni ya. Tuku nek ngene karentor pondok ya, tukone susu aku soalnya dadi melok dadi organisasi penasihati susu sapi sak Malang
ternyata niru tajah pondok sitok-sitok lanang-lanang tuku sapi bila perlu jaluk ngetak sudono dikai aku duwe cabang ngene Malang kono sama ingoni susune diperes bendina peres sapi sitok iku cah sampe ono sing ngetokno 30 liter. Ayo 30 liter ya kene diombeni apa niku sing iso gare kene ngombe metu dia susune grojok. Tapi nek sapi asli paling noto sedina ya 1 liter ya 2 liter. Wis ngene iki lho, contoh-contoh ngene iki sak pirang-pirang lah akeh saiki nek luar negeri wong wedok buruh nyusoni. Wong Indonesia aja ring Arab butuh buruh nyusoni. Lah sing disusoni kadang bocah 5, bocah 6. Wong wedok-wedok lho apa mureh kadang-kadang sik diaku, ibuku gawe cilik nyusoni. Wes iki hukume mau ilang ceritane ya. Ilang ceritane nek ndi mau. Tak ha mingkai yo. Wa fi lafdin akhir yo. Ing dalam kata-kata kang liyo. Kaifa wa qad qila kaya apa teman-teman den ucap napa ngene. Qad qila. Wa mahma lam Ali Majul walam tazhar wa mahma lam yuklam malikane ora den kawerwi ngopo kadhibul majul goroe wong kang ora den kawerwi wong iki bujukan apa gak walam tazhar ora jelas amaratu horoden apa tanda-tanda tujuan lahu kedue majul gak mungkin wong iki sampe teko rene ngomong jare iki biyen anak kula biyen kula susoni biyen kula susoni amarotu kaidilau fihi ing dalam al majhul ma wa kana lahu waqa'un lan ana iku lahu kedue al majhul apa waqa'un fil qalbi apa kumrentek ngene wae ya mantep kene fil qalbi ing dalam ati lama hal tahali pasti wis saiki mantepe ati sampean kaya apa nek ana gegeran mengenai masalah kaya dulur tunggal susun mau nah iki sampean kebaken ngadili pirang-pirang lho kaya ngene iki walidalika karena mengkono-mengkono walidalika karena mengkono-mengkono ndija gak enak wakun fil qalbi ya yutaqadu den kokoaken al amru apa urusan bil ikhtiros kelawan hati-hati babi wis sama nalikane mengenai hukum sampai ngono kudu hati-hati sing bener ndi aja nuruti emosi fa init ma annalamun tenang ilahi al-qalbu lamun tenang ilahi al-qalbu ilahi maring al-majhul kena ya al-qalbu apa hati kanal ikhtiros ono ponjogo hatman iku wajib wajiban terwajib hatman wajiban ane podo ane saman ati saman mantep oh iyo iki sing bener mesti iki ya saman kudu nganut perasaan ati saman ya saman dadi pengadilan ojo ditantang perasaane ati. Mbulet ya masalah kaya ngono mau. Tek masalatun. Hai suya jibu sekirane wajib asu'al apa takon. Sampai nalikane urusan gak karuan nek dadi pengadilan kudu takon renggone seksi-seksi. Falau ta'arud lamun perlawanan. Kono adlaine apa pengucap wong adil loro. Wah ana seksi loro ya. Podo-podo adile bagaimana tapi pertentangan jari iki gak jari iki iyo nek ngono tasakoto moko gugur sama adlaine wis karo-karo ndak bisa digawe dasar soalnya pertentangan sitok ngomong iki daging babi sitok ngomong iki daging sapi podo adile wis gak usah karo-karo gak kena digawe dasar
Maka dalan iku mengkono satasa koto kaulo fasiko ini pengucap wong nakal loro at saksine loro karo-karo wong nakal. Lah iya bagaimana iki? Sampean sing diabadi sing ngadili. Waya juzla menang apa ayu tarot jaha yang tak den onjo akan fi kalbi ing dalam atine wong ya sampean dia apa kaulul ahadil adla ini pengucapnya salah sisine seksi kang adil luru au ahadil fasikan untuk salah sisine seksi kang nakal luru sampean saya kini jadi pengadilan kira-kira seksi luru sing podo ini ndiyo kira-kira sing kuat sawan kutison dolei ndiyo sing kira-kira kena dipercaya. Lainnya situasi ikilah angele sampean dadi pengadilan waya jusela menang opo ayu rejaha dan onjo akan dimenang no maksudnya opo hadul jani baina al salah sini arah-arah luru wis pendapat sampean dasare iki sing tak menang no iki bilkas roti sebab akeh saksine upamane au bil ikhtisos to saksi khusus bil kubro kelawan cerita wah iki khusus mugo iki wong pinter wis profesor ya iki dikuatno wal ma'rifa ngerti wah iki lulusan aliyah sing sita lulusan SD ya nek ngono milih iki angel sama nalikane dadi hakim nek saksine dobel pertentangan wa zalika utahe mengkono-mengkono ayo kono kakak atau mana wadhalika utai mengkono ayu rejaha iku mima setengah saking barang yutasa abu taswiru kang den cabang abu taswiru nyontono mama wah iku membingungkan. Jadi sampean kudu iso gawe cabang-cabang gak karo untuk sebagai pengadilan ngadili. Angel maneh dadakan. Dicha. Namo tane gak patek katok ganti stok e. Mbuh kena apa kok dongaren. Biasanya nek dalu tak pupoi mubengi gak dipupoi sama sekali. Turu sampai pagi gak dipupoi. Akibatnya matane gak patek katok. Upaya sak pirang-pirang tapi lali. Tetap pedep saya mengkomputer ini gak patek katok. Mumpung jelas ya sampai jam luar saya jelas. Sarang sampean kudu buyar. Saat tak buyar jam telu sungkan aku sampean. Ngaji ini kuca. Wis gak usah mbah diwolak-walik apa jare keamanan. Keamanan ngaji kita terus no ngaji dalu. Nek kapan engko ditambah waktu esok diganti lah kaya apa boleh pindah rono tapi iku sing nentokno pengurus. Tapi iso tah kira-kira sing ngaji dalu iku teko esok rata-rata gak iso. Rata-rata pegawe-pegawe sing teko iku nek esok gak iso teko nek gak iso wis biasa bae gak usah perai sampai riyo gak apa-apa. Ngaji dalu gak khatam salah sampean. Jadi turun sampai Rioyo. Wes gak usah dirubah-rubah jamu, ndak membingungkan mau arifin bulet ya tak takoni gak iso jawabi. Nah, alasane opo ta kok ngaji dalu cek gelis khatam ya jenang buyar. Ono wes. Wes gak usah buyar-buyar sampai Rioyo gak apa-apa. Apa lapo ta nang omah mundak gak ono hasil. Aku nang pondok ngaji alon-alon ini esok tak ulang. Nek iso ndelek tambahan ta. Ya apa awan, ah, mari apa, kon ulang ditodong, sopo tak kon ulang, pirang-pirang pak guru, Pak Durrahman, Pak Rodi, Pak Dahlan, timbangannya nganggur, jika nganggur turu. Nek mari asar biasa ngaji ini aku diterus no. Mau diajak no saidik, nek bengi gak apa-apa, setengah 10 monggo, apa jari sing sampean, buyare diundur ta, sampai jam 3:30. Monggo. Ndi ta kon ndi?
ที่จะวัตติสอริลอิจาบะลันtetemune oleh den sembadani lillahi karena Allah wa rasulan utusane Allah. Niki teruse donga ya kita. Ahyan syarohiyan kae sate maknane ya. Adunaya asbauten alin sadaya. Nek kitab mambak semua sing dicetok iku ana jelas maknane. Lan mereka bingung aku pelali. Afhimu murodi kemerintahan orang khadam mengerti ya sopo siro kabeh murodi yang kekarpan ingsun waktu lah nekanono siro kabeh khadam ahyan syarohiyan ini jenengi malaikat malaikat ya. Hajati yang kebutuhan kulo semantep nalikane kaya ngene iki watawallau bihidmati watawallau bihidmati lan nikene aja mungkur ta bihidmati ing ladeni marang ingsun khadam-khadam watawallau makna murah sing penak apa ta ja ono nek kene delok tak delok ya. Gak jelas ya. Watawalau lan nandang ono siro bihidmati kelan khidmah malaysia makna ngaruh gak matuh akal ayo hadam ahyan syaraya jenenge malaikat malaikat ya itu pun wek dungu tapi nama malaikat ajib nyembah dan ono siro ini sendure ya bihakilah demi hakim Gusti Allah Al-Fattah kang buka Ar-Razzaq Al-Halim Al-Wahhab Al-Ali Al-Azim kang agung La ilaha Al-Ilah ya Al-Ilah kang dadi pangeran Al-Latif kang welas asih Al-Kabir kang gede Kabaya Aisot Hamim Ain Sin Qaf ajib nyembah dan ono siro ayual malak eling-eling malaikat ayo ajib ayo aku nanti rewangi dibantu Al-Akhdur kang ijo nemulaikat Al-Akhdur Barokallahu fika muka-muka paring Barokallahu fika marang siro wa alaika lan marah siro wa ingkana wis titik wa ingkana lamuknono wa akhiru laylatin 14 pungkasane malam 14 iku nukono kabeh iku besar suro sapar dudu Januari Februari yauman yakti nekani kae siro toyron pemanuh nek malam 14 ya saman tirakat mawah manuk pirang-pirang teko akhdur kang ijo-ijo wayakifulan mencelok sapa tairun amama kono ngarep sir padha mencelok nang ngarep samanuk ijo-ijo niku lho nek ana manuk ijo-ijo mencelok nang ngarep sampean warik waktu tirakat fabda'u mongko ngawitana sapa sira hu tepak ya Pak tak hu no kabeh kata aku tulisan ya hu ing tairon bisa lamikan uluk salam assalamu alaikum manuk-manuk fa innahu sak temene tairon tairun kabirun oh bukan kasir ya meneng bisa maniku
kabir ayo ya ta ka demer wedok-wedok muni saja manuk kang gedhi bukan akeh lho manuke keliru wedok-wedok meneng bae nek ana gak tepak benekno ya gak patek katok motoku ana manuk gedhi ijo manuke mencel ana ngarep sampean sing waktu rialat manuk apa ya lho begitulah gambar nek manuk isteko nang disalami assalamualaikum ya manuk fa inna sa temene toyirun iku malakun malaikat azimun kang aku iku malaikat nyepo dadi manuk sorofau fi maturid ba'da ayyahud alaika mithaqon sarifuna nugasno sira utawa ngongkono sira hu ing toer manukmu saman kongkon manuk aku njaluk penggaweanmu terusno dhewe fima ing dalam barang turi tukang ngarepno sira ngarepno apa sama cek nang payu lagi penak mbak dak ya khuda sause ento ngalap sapa toer alaika marang sira misakon ing perjanjian anu iso ngomong cara Jawa ya penak nak penak ta wasyurut rapi pira syarat ana syarat-syarate syarate sampean kudu ngene ngono tapi syarate matuk akal kabeh gak syarat sing angel-angel gak nak penak mina iku setengah sing syuruton syarate anaka sak temene sira kula takdi aja mbujukan sira aku gelem nulungi awakmu lho tapi sampean aja mbujukan jare manuke wala tak kula jemangan sira haraman ing haram aja mangan barang haram lho Kang korupsi wala tak si aja iki sing repot iki aja nakal sapa sira maksiat ya nakal aja nakal lho Kang tak rewangi aku dadi khadammu manuke dadi khadam sampean buta apa sama direwangi buta duit gimbangun pondok teko dhewe timbang jaluk pemerintah yo angel jaluk manuk ya gak begitu fa'in fa'ini gak katok fa'in iya ja istakom tal ya ya fa in istaqomta lamun istaqomta lamun jujur sapa sira yastaqim jujur apa toer toere mau maka satane sira wa gelem dadi khadam sampean khadam manuk wedi mau wa yuwakil khadiman lan nugasno sapa toer manuk nugas no khodiman yang pelayan sama duwe pelayan hadam toko malaikat ngrewangi sampean buta apa yang dinekani apa hadam hawa ija kebutuhan-kebutuhan jalan buta apa-apa ha, direwangi khususnya butuh gawe dadi presiden ke presiden yang kudu duwe hadam ini mesti ini ya wal buhur wes dicek utai menyan kang diobong ngerti ya lho bongkrong ngono ku butuh gondo-gondo sing wangi liwat saman obong iku kulo ditipin sekabeh kang anduwe gondo wangi saman nganggu ngambus nganggu lengo-lengo wangi soalnya khadam kaya ngono seneng mbek gondo wangi misru udin upane kayu garu jeneng Jawa kayu garu kumarien kang negara kumari wah kumari nek ndi ono kene gak ono tapi takono ne bakul menyan medhi ono biyen ya saiki wis siji maneh saiki wis nganggo apa minyak-minyak wangi sing wis disiapno iki sik kanggo terus iki nek ndi-ndi sik ono mek klebune mek sitok ndandeli apa wajawi lho Jawa iki klebu mek menyan Jawa tok nek Arab tok ndi iku nek ono melebureng kono menyan Jawa. Jawa ke menyane paling disenengi barek bangsa bekecil-bekecil nek diobong. Wiyen pojokan kene iki lha sumur iku ono wit. Wedi wis umur pirang-pirang atus tahun. Tak peneke bendina senajan jare akeh gendruwune.
Wong dindi wong kranji, wong dindi apa menyang nyobong menyanuk kono. Ini kan pinggir sumur, sumur itu ninggalan Sunan Derajat nih jadi ino itu. Lho. Ngobong menyanuk kono. Wis gak mupakat. Malah miyangi alongan sak pitur ayo saya isa saksi wong kranji biyen sampe wong mantren nak ngobong menyanuk kono. Di cah ilang, wis bingung ya gara-gara gak patek katok wajawi wanadin ya kemiri, jadi kemiri nadin mbok tepak mbok gak ya wa mustoka, mustoka nama menyan wa ambar minyak ambar, ambar nama minyak mbak ambar ya, lengowangi jenenge ono ke jeneng ambar, sapa jeneng ambar lengowangi diambus wangi tagak ya jenenge ambar. Homin ya minyak ya hom wana wis padane ambar. Wis nganggo lengo-lengo macam-macam kadang diobong nek nekano hadam mau. Fa iza arta nalikane ngarepno sapa sira. Mahabbatahatin ing den senengi wong suwiji. Wah nek sawen ngesir cah lanang ya karyawan jokondo-kondo wedok gampang. Carane kaya apa minal khalqi sanga makhluk fasum moko poso sira yaumul khamis nalikane dina kemis bisa nek dina kemis poso ya wal isnin lan senen senen kemis poso niate supaya cek pacare gelem mek sampean dungane wakro lan maca sira di dakwah iki lah donga intal futur nalikane buka nek buka maca donga iki ping pira ping 15 marotan ambalan. Wa intal fajr dengan subuh ya diocap ping 15. Was alan jalu sira Allah ing Gusti Allah iqbala qalbi ing madhepe atine ahadin wa ale kamarang sira sama sing mantep supaya pacare gelem ngawin sampean. Wa mahabbatan senenge ahadin wasami bismihi wasami lan ngarano no sirohu ing ahad bismi kan jenenge ahad sebut no jenenge so pacar sampean bagaimana taromo koningali siro ajaban yang keanehan wah luar biasa nggandoli bokong sampean pacari gak gelem dikon mulih wallahu a'lam. Iku wingi dungane wis diwaca saiki ganti maneh. Dungane ngisor iki lho cah dungane ketan sik durung dungane. Wa ila dungane coba donga dawane kole-kole maneh ya gak apa-apa ala lagi lengi kanan. Wa ila arta nalikane ngarepno sira kandha hajatin ing hasile kebutuhan sama butuh apa cah pengen hasil. Min ahadin sangka wong suwiji fasum wis mari ya wis ta durung ya tepak ya fasum mongko poso sira yaumul khamis dina kemis nek dina kemis poso cahya wak tazil lan mencilo sira an asake menungso mencil kok aja kumpul menungso nang jero godhaan dikancing. Wa aksilang ngake-ngake no siro mingkoyok mingkiro ati asongo moco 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 no isore ono taca ka ono mingkiro ati ha dakwa haji dakwa lure nomor loro moco dungo iki fitori iki in dalam dalan-dalan dungone ditujono lil mahabbati kanggo sampean cek disenengi mahabbah dihuduri kolben kelawan ilingi hati hudur ke iling biya aja hadir ya wafikan pikir-pikir pusat no konsentrasi tuk do moko den tekani hajat tuk apa kebutuhan siro lo kasil dadaan rialati koi apa tersah dungu isor iki rialati gampang wariado tu atai riado atai riado ya latihan ya hadi dakwah dungo iki munggah nomor loro kondur
sangang ayame sangang dino, poso sangang dino ya. Aku pitung dino, kakean songo pitung dino ae, wisun emari rioyo. Waktu planuli sosiro, maaf surat al-fatihah, satani surat fatihah. Satani surat fatihah. Apa kakak atau mana? Nulis sosiro, wifkon yang wifek ya cimat, ini lo ngisor ya, kotak-kotak ya, wifek ya karane. Murabaan segi empat, empat-empat ya. Wahwa sing ditulis itu jumlahnya sangange rong atau swidak. Ditulis ongko-ongko sama jumlah sangange rong atau swidak. Nah itu kabeh itu kumpulan asmane Allah apa itu. Tapi yang ngono min ghairi basmalatin tanpa ada bismillah, gak usah bismillah. Kanggone apa lil mawaddah kanggo kasih sayang wal mahabbalan den senengi. Supaya sama disenengi wong sing sama desir. Nah wis mari wifik ngisor iki tanduk nyeleo sira al wifik wifik ngisor iki. Disele amamaka ana ngarep sira. Menjuru kamar ca cekak konangan. Makro lan maca aja ada watak ing donga. Dungane sing sedo dawa iki. Ping 15 marotan 15 ambalan. Kama zukiro koi barangkang dentri tak ngopoma alal futur ingatasi alal futuri waktu bukoh wabakhiran ngobongo siro ngobongo no dupo maksudnya alwifai wifik wifik yang isor dungo iki dihubungi menyan cek hadami teko bukur bukur taipin yang dupo topo buhur makna macam-macam ya, bakhru makna kan buhuran beluk. Ini dupo kang wangi, toyibin sing gandane wangi, menyan ya dupo ya, menyan sing gandane wangi, itu nekakno hadam. Wana jim hu ilal fajri, wana jim, lan, apa yang pernah, ilal fajri lan rusno sira ya rusno sira hu ing ndi ka ana rujuke zikir makamat ya kok sing zikir ya kena ilal fajri sampai subuh sumarfa mengkare ngangkat sira alwifik iki lho ya gambar segi empat. Nus mari sama dungani sampai subuh diangkat. Wah milih orang gowo siro, wah milih gowo siro yang wifek disai ya, kelenok kotangnya. Bagaimana tanjah moko bejo umuru kapo urusan urusan silo kasil kabeh pacari teko jaluk dirabi. Watak dimukalan ngeladeni kain siro. Sopa rohani ya, malaikat-malaikat rohani, malaikat gaib menurut teko kabeh. Bi barokatil fatihah, barokai fatihah lan khadami. Iku dakwatul fatihah wingi kalo. Saiki ana maneh wahdi utawi kala dakwah. Aidun khali maneh iku dakwatul fatihah. Dungane fatihah asyarifah kang mulia, iki ya termasuk dungane fatihah. Gak patek dowo sak menambane wis tak kurung ngucap sapa sira ya kadang kalau diwaca cah timbang nganggur bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kelawan puji diwaca lagi kan puji ya fuku kang ngungkuli apa hamdan ngungkuli hamdan ya fuku terus piye iku ija'alhu ne ya ne hamdan ya fuku ya fuku ihmilhu ne rabbil alamin hamdan ya fuku
piye? Karena dia nek kene ija alhu nek sampean piye? Banget. Hah? Asmaluhu, asmaluhu. Iya. Asmaluhu. Apa luweh bagus-baguse Hamdan. Wek kulame ilang. Wa akmaru lan sempurna-sempurnane Hamdan. Wa afdalan wa utama-utamane Hamdan. Hamdal hamidin mujine wong kang muji-muji kabeh. Wa anhumisu fi bakhri. Lan silem sapa ingsun, selurup kene sapa ingsun jek selurup jek silem. Selurup ingsun fi bakhri dalam lautan to segoro. Nuri dalikal hamdi sinare mengkono-mengkono puji-puji aku selurup nok segorone sinar-sinare alhamdulillah mau. Inhi muasan kelawan selurup temenan, silem temenan kena selurup kena silem kena kelawan selurup temenan. Yusghiluni zahiran wa batinan. Kang nungkulaken apa inhi mas? Nungkulaken ing ingsun. Zohiran yang dalam zohire jasmani kula wabaya batine bil izi lawan kamulian wal haibalan wibu apa cadungo kok sampai kaya ini angele wetamkin lan mantep menubeca gak ngerepoti ngukuhaken sampai ila yaumidin sampai dino kiamat jaluk ring Gusti Allah wa'ak tasimubi usmatan wa atasimu lan gawe apa iki song gawe cekelan sapa ingsun wae gawe cekelan ingsun bihi kelawan hamdan ya hamdan dhuwur wa ati ismatan ing cekelan cecekelan ngene tuhi watah tuhfi ini kang nyamaraken isma nyamaraken ni ing kulo watah fatlan njogo isma ni ing kulo minal mudirin sangka barang-barang kang bahaya ni kabeh barang-barang kang bahaya ni kabeh wal a'dalan bir musuh-musuh al musyirin kang netepi kabeh hamdan kelawan puji ya kuno ono wa hamdan li kedue ingsun iku ridho an ya ridho ni Allah dadi ridho ni Allah wa farton lan wa farhan lan bunga farton lan disi'i jadi ngono makna sing ngono disi'i ngono kene wae ya wafat lan bunga wa ginan lan kecukupan atau kesugihan kesugihan la aftakiru ora pek ora pikir-pikir sapa ingsun aftake ora kula paring sugih sing gak kere-kere maahu sartane ruci apa rencane hamdan puji padha ndhuwurmu ya li ahadin orang butuh ingsun li ahadin maring wong suwiji minal awalin sang wong biyen-biyen wal akhirnya wong kari-kari waya kunlan ono apa hamdan li iku kedue ingsun fi jihatin ya kunuli kau nak fine kok wajihatan lan podo aja arah-arah jihad yang mana macam-macam mana jihad mana perang lah wa izan lan kamulian as tak izu dadi mulio ingsun bi lantaran izan hatta
Uzillu adzalla yuzillu saya kok ngesoraken sama iso atau ngalahaken ya karena ingsun saya kula iso ngalahno atau ngesoraken bi lantaran izan satwa tajabbarin ing golongane wong untang-untang kabeh satwa mana golongan bae jika membingungkan Ar-Rahman wis angel wis ganti sijine wis lek ganti wis sak karepe ngajine ditata kene apa jare sing nata diwolak-walik gak apa-apa tapi gak usah katik kitab dalu wajib khatam gak khatam terus no tahun ngarep kok bingung woro-woro ngono gak penak ta ngono kok bingung alon-alon ngajine nek wis tak banter-banter aja nek dalu iku tapi aku khawatir bocah-bocah sing melok ngaji wingi-wingi lah akeh bocah sanawiyah aliyah kuatir gak ngaputi sampean tak banter gak apa-apa wis ngaputi wis mahasiswa sampean iki dah ditoto dhewe sak karepe kene ngarut apa jare sinoto sinoto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.